Itu akeh men, Bu. Alhamdulillah Pak, doa istri soleka. Delalah kopian harisan terakhir kena aku. Berarti liyane wis entuk kabeh, Bu. Ya wis entuk apa? Karyaku tok sing gue entuk. Delalah kok kopian terakhir kok ya kena aku. Nang ngene iki rasa bedungane ya mesti kena kowe to, Bu. Hasilnya, Bu. Ojo Pak, apa tak gue tuku emas iki? Halo. Halo. Ya, Bro. Sudah butuh duit apa ora? Yo iya no, ngantek radian mangan ki lho, aku nunggu kabar saka kowe. Kabar saka sapa rek Pak? Iki komisimu wis cair. Tapi barangnya tuku murah, Bro. Nanging ya mesti tak kekno. Tapi ya sayang jane. Ya sayang sih. Ya tak tunggu ya. Ora sayang-sayangan, ora tunggu-tungguan, kencan batal. Piye to ki? Jare mau butuh kok. Kencan karo sapa Pak? Karo Parmi kuwi mesti. Parmi. Iki telepon kok ngene Pak Mandor ya, Bu. Apa ngeke komisi aku? Engko terus sampe tanggung nyarutang lekno aku wis tagih dina ki mau. Kok malah mbok batalno? Lah aku gak ngerti re Pak. Gak reti. Yes. Yo mau enak ngono sing tanggung nyarutang. Gak iso tuku emas ngene iki.